La tatmaina tegese aja tenang sira ilaha maring imro'ah wala tak tamin halan aja percaya sira ha ing imro'ah ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah. Bala buta bali ora tan kena ora lira juli gedung lanam dal hirati sang sira karo hati syirkatul wiri. Tegese ora seneng nyekutonine wong liya fi haqqi dalam haqqi rajul. Nah, sate sira payu ning Indonesia, wong Indonesia abdus yo jaga wedi bapak. Wedi napa? Bojo. Wasaniatu te sing kaping pindho ngene, la tahtaron nabil mal. Aja kebujuk sira bil mali kan dhuwit. Ela tadunna sejanya ngko sira al amna ing rasa aman minal halaki sing rusak bisa babil mali sebab kowe dhuwit. Kamu jangan ira terbebas dari kerusakan mergo dhuwit. Falam tahfad mongko reso jaga sira al umura ing boro-boro urusan. Wala takunana jono sira mahduan wong sing ketipu fi kasratil malar lan akeh dhuwit akeh dunya ala kulli halin ngatasi saben-saben tingkah. Bala buddha baletan kono ora menak ikhtiati sangi ati-ati wa minta takuril akhirati lan sangken eling akhirat. Wasali satu te sing ketiga ngene la tu hamil ma'iddataka. Aja ngebai sira ma'iddataka ing weteng sira ing perkara la tutiku kang ora kuat apa ma'iddatuka ing mah. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aslu kulidain asal usul sekabehane penyakit tu albarodatu itu banget tumpukane pakanan. Rawang riwayat nang hadis sapa Ad-Darqutni Ananas wa Musni wa bunu Aiman Ali wa Ani bin Mas'udin wa Ani Suri aslu kulidain. Utawi asline saben-saben penyakit itu muta'alikun iku bergantungan bil ma'iddati lan weteng atuhmati kang kebak waya te kang aran tuhmah iku idkhalu tu'amin lebokno panganan ala tu'amin atase panganan liya. Permangan mangan neh. Wa kadza surf lan iku mengkono-mengkono idkhalu tu'am ala tu'am surful ma'i te ngombe banyu akibat tu'ami sause mangan obena tu'amene utawa antarane mangan loro. Qabla hadmil awali sedurunge dihancorone pakanan sing awal. Pakanan sing awal urung kober di sistem tubuh, dihancurno sistem tubuh, diproses wis pakani meneh. Sitok urung diproses pakani meneh iku awal-awale penyakit. Warabiu te kang kaping 4 ngene. Latas mak aja ngumpul sira menal ilmi sang ilmu mak ing perkara layan fa'u kang ora manfaat apa mak ing sira. Kala dawuh sapa rajulun wong lanang Abu Hurairah tamaring Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Inni uridu an ata'allamal ilma wa akhafu an udayya. Ini saat temen ingsun uridu ngersano ingsun an ta'allam ento belajar ingsun al ilma ing ilmu tapi wa akhafu lan kuatir ingsun an udayya to an adiyahu sami to an udiyahu sami terkenal. Yen to nyonya ingsun hu ing ilmu. Kala dawuh sapa Abu Hurairah kafa cukup. Apa bitarkika oleh meninggal sira lili maring ilmu apane itu atan apane nyanyian. Pokoke ngaji ra iso ngakoni lah. Mergo wong ra ngaji iku berarti wis nyanyi napa ilmu kafa bitarkika ilmi itu atan. Waqalan dawuh sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dawuh ngeten. Min maka yiti syaitani tarkul amali khaufan min ayakulan nas innahu la mura'in. Min maka yiti syaitani iku setengah saking rekodayane setan. Tarkul amal iku te ninggal ngamal khaufan krana kuwatir. Min ayakulan te saking ento komentar sapa nasu manusa. Ada orang tidak amal hanya takut dikomentari innahu la mura'in. Innahu sak temene wong la mura'in wong sing riya. Mergo li anna tadhirul amali krana sak temene nyucikno amal min nazaati syaitan. Aino begini, nazaat mana nazaati. Min nazaati syaitani saking pengaruhi setan, pira-pira pengaruhi setan bil kulliyati kelam total muta'adzir ku angel. Fala waqaf namun kalamun nyaratno kita al ibadah ta ibadah kita syaratno alal kamali ngatasé sempurna. La ta'adzara itine angel apa istigholo ketungkul bisa ing lan perkara minal ibadah sing pira-pira ibadah. Kalau kita mensyaratkan semua ibadah harus ideal tentu itu sulit. Lawa dalika uta mengkon-mengkon ta'adzur ku yujibu iku iso njalari apa dalik albitolata ing kosonge ngamal. Bitolah ing kosonge ngamal. Iku nek maning ngandure ngamal. Alati kang ya kang telati ku aksa goroti setan iku puncak sangka cita-citane setan. Walidalan krana iki kala dawuh sahabatun sebagian ulama dawuh ngaten siru ila wa urjan wa makasira. Siru mlaku sira kabeh ila wa menuju maring Allah urjan hale pincang wis pincang-pincang lah manane salah-salah lah. Maka sira lan hale hancur-hancuran lah, ora bener lah. Terus niki sing kula gadah rencana nerangno tenanan gitu. Terus katen kula terangno ya. Wong wedok iku tetep dewata wong wedok. Kepingine disayang, dikasih. Iku kula baleni wong wedok iku tetep nganti mati di mentale wong wedok disayang, dikasih.
Jadi misalnya bojo duwe akeh ya kepengen diberi, dikasih, disayang. Itu oke benar dan itu dibenarkan Allah karena memang itu wataknya perempuan. Bahkan Allah ngendikan ciri dasar yang wedok awamai yunasya'u fil khilyah napa? Yunasya'u fil khilyah. Orang yang didesain Allah yang orientasinya itu memang khilyah napa maca. Napa? Maca. Sementara wong lanang itu didesain pangeran ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Qawwamina bil qisti syuhada lillah. Lelaki itu didesain pangeran itu penanggung jawab kebenaran. Bahkan di antara yang disebut Allah itu penanggung kebenaran itu diulang beberapa kali. Di antara yang disebut Allah itu walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Meskipun kebenaran yang ditanggung kaum lelaki itu kebenaran yang bahkan menyudutkan kita. Kebenaran yang merugikan kita. Allah itu merugikan. Kebenaran yang merugikan kita awil walidain atau merugikan dua orang tua kita. Walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Cirinya itu beda sekali. Sehingga kalau satu cita-cita agama itu dikonfirmasi mbek cawe itu ora kasil. Sebab itu nak kowe ulama tenan kudu ana waktu nyayang bojo itu ya ada waktunya. Waktu kon temu padha wong lanang. Contoh paling gampang ya ten, contoh paling gampang. Saya itu punya teman Gus banyak, punya teman wong alim ya banyak. Gus koyok sepakat, koyok nak ketemu rasa ngajak bojo. Mereka nak ngajak bojo itu jelas ya. Komentar bojo niku gendut. Niku piye orang jaga tubuh ya. Ngono sing guru jare ra krumat. Ribet. Ngono kadang sing lanang katut. Napa? Padahal kita ini punya tema-tema besar menyangkut manhaj ngawal Islam. Misalnya begini ngawal Islam. Ada orang yang pakai teori sebab akibat. Misalnya gini, saya tuh sering berdebat sama Gus-Gus. Misalnya begini. APE itu kue di pondok gede apa cilik. Ini bakas antar wong alim. APE itu ilmu kita manfaat tau ora. APE itu kancanan fasek apa ora. APE itu piye? Yo ulama sing gak tahu kancanan ulama. Alasannya masuk akal. Aku nak ketemu podo kiai ini, penyakitku tanafus. Tanafus itu memaksakan ketok pinter, memaksakan ketok pantas. Sementara aku nak ketemu wong bodoh, iku mulang didik. Sehingga kiai ketemu kiai sering ya rapati apik. Mergo kompetisine tanafus. Api-apian ilmu, api-apian penampilan, api-api rumus. Akhirnya tak bener. Tapi ono ulama sing seneng ketemu wong bodoh, alasannya aku nak ketemu wong bodoh, wong goblok itu jadi istibad, memperbudak mereka. Sehingga aku bermental Fir'aun. Ini kan sudah jelimet, napa? Wong wedok wis ora tok, napa? Lah kadang wong lanang ku sering jagoan mek wong apa? Wedok. Zaman tak critani Sufyan Ats-Tsauri ku nate ketemu kanca ulama. Imam Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Karena ketemu iku janjian. Ketemu langsung kesemper Sufyan Ats-Tsauri. Ketika ditanya, "Kenapa engkau kesemper?" Ala tuhibbun anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita-kita ini podo-podo kaulane setan, kaulane riak, kaulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir. Tapi banyak juga ulama sing gak seneng ketemu wong melarat. Alasannya engkau nang aku di mental istibad, ngongkon-ngongkon, ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali dan itu hasil wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kasih. Jadi wong wedok Yunas sehingga dawe ulama kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita tidak mungkin minta persetujuan wong wedok gak mungkin. Paham gini penting kalau atur. Mereka beda, selerahnya itu beda. Di kalau ini malah jadi ulama dulu itu macam-macam. Nanti cara kula kiai itu kadang ya bek tukaran. Mereka baru kaya rapati cocok itu. Terus mereka punya umat binaan masing-masing. Nah cocok misalnya yang pengurusan ya kompetisi kepemimpinan. Misalnya orang pengurusan ya udah basa-basi gak jelas. Ya, makanya dari Sufyan Ats-Tsauri, bukankah sebelum Anda ketemu saya mempersiapkan ilmu untuk ketemu saya juga demikian. Akhirnya aku bek kowe iku mau podo-podo tazayun, pepaes-pepaesan itu mentalnya wong itu. Makanya kita ini harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok gak gampang, ngelola hidup ini gak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun gak gampangnya, kerja sampai terus gak ngamal. Kok gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan.
mlaku ning Allah iku cek pincang, cek picek, cek nggaut, pokoknya sementing melayu menuju Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thariqah Sadiliyah. Kalau ceritanya, khasnya Thariqah Sadiliyah ora tau nganggep kesalahan itu kesalahan. Kesalahan yang enggak maksiat maksudnya. Misalnya begini. Gue misalnya wis salat terus takbir maca Fatihah, maca surat, eling men dhuwit. Eling badi kita ora, engko mulai jamu bojo ta ora. Atau misalnya kita dadi imam ya makmum ku juga be wacaanku terus piye. Itu cara Sadiliyah gak salah blas. Oh, kuwabe kesalahan dalam ibadah cara madzhab Sadiliyah iku gak salah. Alasan madzhab Sadiliyah masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini. Qalilul amali. Nggih, qalilul amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taksiri. Kalau jafal makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik tinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasan madzhab Sadili masuk akal begini. Kowe ditakdir salat itu luar biasa ketika orang lain enggak ditakdir salat. Kowe maca Quran luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau sholat khatam, aku sholat tapi saya ngereling pangeran. Aku sholat bosah bora. Aku sholat buat ditompo pangeran bora. Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah. Nganggap ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan. Yaitu nganggap ibadah itu problem. Makanya madzhab Sadiliyah itu pokoknya asal ibadah. Iku luwe apik timbang kowe memaksakan sempurna. Malah sebagian makalah lebih ekstrim meneh. Ru'yatut taksir fil ibadah nau'un minasyirki. Kowe melihat ibadahmu ana kurange iku bagian dari syirik cara Abdul Hasan Asy'ari. Mergo gak matur nuwun, wong sak kowe kok kepengin sempurna iku wis keangkuhan. Jadi diwalik cara berpikir macam berapa? Jadi. Makanya satu punya cerita unik dalam hal ini. Mbah Nafi itu putrane Mbah Dullah Salam Haji. Sebelum beliau kabudut 3 tahun kan sering nimbali saya. Bahkan beliau sering ngendikan juga melok akhir tahun pisan-pisan lah mulang ning matolek dan itu saya turuti. Panafla itu gen badul. Itu beliau cerita, aku dhisik iku pernah mbah sama saya kalau saya nimbali beliau itu pernah mbah. Aku dhisik iku kon mulang ning sarang mbek mbah mun gak gelem. Mulai kon mulang mbek bapak gak gelem. Alasanku yang ngrasa ora alim rong bener. Akhirnya aku gelem mulang kok dikandani kiai. Celuk. Ini cerita kiai wali. Kenapa kaya gelem mulang? Kalau wedi salah bah. Nyongkone Mbah Nafik muni wedi salah iku tawaduk no. Tuwang. Lha apa kowe nabi nek wedi salah? Sing ora oleh salah iku nabi, ora nabi nek wedi salah, sombong. Jadi justru takut salah sudah sombong. Kowe ku sapa kok nganti wedi salah? Wedi ra wedi mesti terjadi. Yo ta. Lha wedi ra wedi kan mesti terjadi. Jadi wis wedi salah tok keangkuhan. Akhirnya terus mulang. Ya misalnya ke sholat, ya aku ke sholat, aku tidak ditompo. Tidak wedi sholat tembi, raine sholat tem dengan itu. Misalnya ke semaan, wah menculot ya akeh. Pemenasinya mau ngawam mau mendelok pojok itu. Ya mesti lah ditompo, pengiran nak nuruti sempurna ya tora. Ya mutasikum fangduro harus mengkosok rofal yuri tunggu kodo-kodo ya biar raro. Mau cara batini wa akhir wal asri usinya mak yuraro. Mau mana itu samsu kuro itu nuju mengkatur itu jibalu sih bareng apa? Ida jati tomalu gue buat ganti apa sih cita? Soho ya. Ah lucu sumpah gue. Mau sih nyemak mau delok pojok itu. Saya kulus fat terus. Innaka idzal lamna dzalim terus pojok itu. Mbok yo dungane khataman. Mane kula dikonco hafid percaya lah nek ndonga barik lana ya Allah biciptil Quran. Kok iso cip mau ngicipi tok lah dene ora sempurna. Kadene aku ngerti nek gak sempurna. Artinya dunia ini tidak pernah sempurna. Jadi kalau balen malih ciri khas madzhab Sadili itu adalah wong ora oleh ngrasa salah. Ya, Imam Sadili itu dia murid alim jenenge Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi dia murid alim jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab napa Hikam. Jadi cerminan madzhab Sadili ya apa yang ada di kitab napa Hikam. Nah,
Indonesia ini kok kesuwen dadi wong perasa karena wong timur. Salat itu kan salatku ditampa apa ora. Ada macam sadili ki ngomongno diwahmu, sirik ki ngomong. Piye-piye setan mangkel, piye-piye ki wis sujud. Keren, pokoknya mangkel setan itu keren. Allahu Akbar, Allah mbok takbirno. Setan wis mangkel. Wis ki pasti ku eling utang lah. Bariku kowe sujud sungkeman ning pangeran. Pas iku padahal ke ndonga ya Allah paring ora jabatan. Wis ngono lah setan delok kowe wis mangkel. Wah, semane zaman akhir ana wong sujud. Paham? Iku cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Piye-piye ke ditakdir sujud minnatun minallah peparing sangka Allah. Kudu mbok sekseni. Mane qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taqsir. Iku cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Misalnya zaman ini kok ono wong semaan Quran maca Quran. Dia mesti keliru ya jajal semaan aja cepet. Jajal wis sing hafid lah. Orang mulai baru kalau dia dulu wala kulis yang kodara dia kalau matul hadir dia belum ngomong wala situ. Wah dan ketika Furohim Basil Hakim jorah roh. Pokoknya ngerti wis. Wah sucu-sucu mama yatikum bima immain. Ini kok tak sing fase sing kena dirungokno. Harus selesai ada kan. Nurul kalau yang suruh mantap video materi kami wala jenenge romamno wae kalau ala khulus. Bucu-bucu yo kok terus. Padahal dungane wa bikul li harfin perkara macane ora usah ngono wa bikul jus entok wae nek per hurufe wis melengkar yakin tak jamin wis orangannya fakta kok meneng ngerti sing nyemak wong awam sing nyemak ndelok pojok itu ya lho nah antar hafid malah konangan kita ndak pernah sempurna tapi biaya zaman akhir kita bisa sukses mangkel setan wong zaman gini kok ana wong sujud zaman gini kok ana wong sedekah zaman ini kok nang maca Quran iku setan wis kalah. Dan kita kudu yakin iku minnah minallah peparing sangka. Dadi ibaratnya ngene lho. Misale aku ketemu ruhin tak kei sego.